Yaitu adanya adegan cerita. Kami memenuhi permintaan dari kru panitia penyelenggara pada malam hari ini. Kami juga bekerja sama bareng dengan tim sutradara kami. Purwo Kencono pada malam hari ini akan membawakan sebuah cerita. Joko Umbaran. Joko Umbaran atau Jingo Wisuto cerita pada malam hari ini yang cerita dengan penuh adegan duel maut dan juga dramatis. Kali ini juga didukung para aktor pemain kami, yaitu adanya Bung Sugeng, ada juga Bung Tunggal, ada Bung Heri, ada Bung Karman dan kawan-kawan. Kali ini juga didukung oleh pemain putri kami, yaitu ada juga Jeng Bok Pariem, ada Bu Cukadi, ada juga Bok Siswati dan kawan-kawan. Pada malam hari ini, Purwo Kencono juga akan didukung oleh pelawak kondang di kawasan kota Banyuwangi tercinta. Itulah tadi sederhan para aktor-aktor pemain kami yang akan dikibur perisauan pada malam hari ini. Saya sebagai pemandu acara mohon pamit dari Anda kali ini. Dunia pedalangan saya serahkan kepada Ki Boblo Amiran. Ini engkau rindu cobain
orang panjang kunjung pasti rumpir kemarimah Karto Toto Raharjo Karto tegesin keping rahim para muka dene para mantri bupati kandek liwon ingkang sami samuyuk jroning projo wejo pahit negara kang ayem ayem tentrem kawulane padha sengkuyung gumregut tansaya sami apa ta tandane ingkang kebo sapi dikei kanono kang tinancang yang rahimo adlar ing panganan yang tulatri bali marang kandangi dini-dini orangno corona kandang nganggu pepalang meratel aki yang nukto negara wajah pahit negara tamus tahun dan tahun namunan bebasan adoh kuncarane jeruk tancepi unggul kawi bawani erojidem permanen tanana sabarane walang alisik godongan tanoba samirana tanono kang lumampah among suarane pradonga ingkang ngayut-ayut kalamun cinandra candrane para pradonga pindha umbang kang hambre gegem medhai jroning kahyangan Surabaya sinten ta jejuluk sang Rama Prabu ingkang hangrenggani ing negara Majapahit mboten sanes sang Prabu Bro Martunjung nalika semanten sang Prabu Bro Martunjung nejeng anejenge nandang gerah boten mokal kalamun sang Prabu Bro Martunjung ingkang sampun kaladuken yuswa jroning batos sang Prabu Bro Martunjung milih-milih sinten to ingkang badhe sinengkaaken maluhur wonten negari Majapahit sidik gegantio kang kawur sito ingkang wonten salebeting guwa anamun Raden Joko Marcuah manungsa ingkang asesirah maeso gereng-gereng kaya singa barong lampai galiah-galiah sang Joko Marcuah ngejenge wancine wis meh suruh surya sampun rumaos saya jroning wardaya sang Joko Marcuah arsa nyuwun jedaharan dhumateng ingkang ibu lampahe sang Joko Marcuah
yen katinan saking Mandrawa. Pelor, pelor. Ora kecukupan
aku nyambut gawe Rino lan wengi. Isine mung kurang wae. Piye tambane? Dadi wong lanang ki rasa cerewet. Pantes sing cerewet ki nek wong wedok. Kok jenenge wong lanang kok cerewet pira? Ora cerewet aku ki mung wejak musyawarah supaya aku karo kowe kecukupan ben padha karo kanca-kanca. Nanti kok ora ngedoki lek karo aku ki janjane lek dadi bojone sampean ki getun kok iso getun ora dadi langsung kiye malah kere apa-apa ra dibe nyene ki dadali larepe gedhok ora nang beras masa aku entuk kowe ki ajane yo getun aku biyen dilamar itu ke anaknya di lamar Pak Tampan itu ke anaknya dia ketek gak bisa ketek gak ada isial lagi kowe ya orang aku tuh sing sial deh sampai kowe sepulana sepulana wes 30 tahun aku tadi bojone sampean orang dua anak jajali yang kowe ini bisa tanggung jawab yang apa kowe ragu melu-melu dulu udah jenguk jaga nih wong lanang tok. Wong lanang kita tanggung jawab Pak. Ora apa wong wedok tok sing tandang gawe. Apa ya tumun lek jeneng wong wedok iki kok meneh klopo ora tumun. Dene aneh dadi gumun wong kuwi. Ora ngerti mau awake dhewe di dawuhi. Rasane weteng kluwak kluwak arep gedhe ora ndek beras. Apa-apa rana sembarang rana dadi bojone ora tambah sugih tambah larang. Witekno aku dadi ngrabi kowe tambah soro. Nah, ngerti apa yang ini aku lek diwayo Pak Kamera nae kok. Piye? Lek diwayo Pak Kamera. Pak Kamera ni wong ndi? Wong lho kono. Wis tuwek ngono. Sapa? Pak Kamera. Kayu mau dijawi. Kanggo piantun Bapak Punjul. Kon sing ruku ning rumah ta? Aku ya ruku lho. Nang dene. Bapak Punjul ta mangan dito. Lah dadi wong iki kon sing rukun, sing apik. Sing tentrem uripe. Jenenge Bapak Punjul iki sing pira? Lah muka sing liwat ngarepane dhewe kae. Rambute dawa. Kira-kira duwe bojo ta? Sinta. Ya duwe ta jenenge? Pak Punjul kuwi? Duwe bojo karo nyapa kowe? Ya ora nyapa-apa kok takon apa ya ora. Ya biasa iki liwat ngono sosok ngampirne apa-apa niku mung enggak ya wis disyukuri. Wis Pak E. Nggih. Awake dhewe iki kudune sing sabar, sing nrimo. Paribasan awake dhewe iki ora duweni apa-apa. Sing penting awake dhewe iki seger waras. Lah ya ngono sing tak jaluk iki senajan aku karo kowe mapan ana ing Alas Purwo omahe ya kaya ngene, Dek. Ning aku kowe kan ya wis tetrem to. Senajan bedino mangan kurang nyandang cingkrang ning waton aku gawe pun. Nggih. Kok sepi iki mongko do ning kilo. Lho. Lah ya mbok anakku nang ndi? Lah ya kok ya sepi. Apa dolan adoh? Apa gak pamit karo kowe? Ora pamit kok. Lah dolan-dolan ki ora tau pamit, Pakku. Lah anak lanang isih nang gula mentah wong wedok. Dadi nek arep lunga kudu kon pamit. Joko mertua ki ora tau pamit, masih nang ndi ki ora tau pamit kok, Pak. Lah gluyar gluyur ngono. Lah iya. Tak suarane dolan anakmu. Oh, ya kuwi. Suara anak-anak ya? Iya. Kok ngelih? Kok pengen ngelih lu, weh? Eh, kamu gedok berapa? Ibu ngana opo?
Ya ora duwe apa-apa. Kene utang nang beras nang gone tangga kono ora ana. Aku isin utang kowe sak tak kok gak ngono. Butine mrene ta Bu. Apa-apa. Ora ana apa-apa blas. Sampai lagi opo lho. Ya aku.
aku mau coba marcuet di alon-alon lek makan. Lah yo ngono, aja marek to dole. Eh. Ana apa? Tak kono. Coba marcuet. Kok kasine napa piye? Kenang apa? Kenang apa nak? Kenang apa? Selawase kepengen mangan sak wareke sak lawase
mau. Tapi aja simbol enak yo. Terus sapa? Ono temu jual anak praja mojo pahit kowe. Ora kemaksa. Kemaksa to ya. Ora kemaksa iki. Kalau tak maksa. Bocah iki gak paham. Kalau tinggal Joko Marjuan
nalika sekolah sos tumuju mring praja wonten ing wadyaning wana wonten salah setunggaling naga sang Joko Marcuit memongso naga sasamunipun tuwuh wonten salah setunggalipun wanara ugi dipun tedha dening sang Joko Marcuit. Sasamunipun tuwuh sang Joko Marcuit harso tumuju ing praja Majapahit sini keganti kang kawursipo ingkang adoh ginawe perak kang perak ginawe adoh boten kadi kraton Majapahit sang Brawartunjung nglempahaken sagung para mantri buati yen katinon saking mandra kaya satriya lumampah Sekar Mojo Sulai Thank you.
dumugi sa jawining pangulaan para mantri bupati Gandhek Kliwon ingkang jepang dekani samregya nepati Minahario Guncar sinikekantio kang kawur sito ingkang badhe nderek nangkil wonten pandhapa agung namung sah biyah kusumaning ayu Dewi Kencana Wungu dan dherekaken para kadang kaliyah tindake sang dewi yang katinang sakman bro kaya kabur selai Thank you.
subuh siki aja aduh kelawan Rama. Iya iki Mas Patih Maudara sabda dalem sipun Sindura Ranggalawe jejetan lan sekabeng para prajurit duh dalem kono padha dikepenake nggone lugu. Kita tak pergi sokan, sudah.
sangat kawal angin kamu di kacau. Sisik tiap pun banget sopian dalam dua tengah di dalam kulo pun mau siapa yang cemas pak pun cara ni pun dengan buat semua kawan tak sahin dan kincangkan terus sabtu dalam kesibukan. Rayu kota minta mau sahabat jurid yang sabun satelah yang sabah paling wujud yang kebeda tentang ketahan ibu negari mojoba simpon mojoba sabun kebagi bapak jirawi jirawin sakin perbanding kawas sungsu dalam bikin sinulang pun para noto negari kembar saya dengan bangun nosipun jadi mas patih kau tinggi yang perkara nikmat coba yang sen bisa ngeyakin ke dalam mojo pahit disengkuyang dining poro sapu kawateng projo kan kaya dining jadi mas patih kaya dining sidro uga ronggo lawe jejetan ungaran lan sakti nunggalane tinggi kula guyub rukuning kabeh para setana wae kang padha ngrungkepi kelawan kautamane negara kang banget dak kersake ya Mas Patih. Satu dalam itik sikun muka yang tetes kekancikan ikurot di dalam layu kotam teman para jirik sikun sama-sama kepenang nonggo di nolonggo sinun Prabu Dromar tunjung sesembahan abdi dalam pun ronggo lawe sinduro sekawin angin dalam ngerawutan keraton mojo pahit kaget mana abdi dalam pun rogol benten kali kabupaten tuban kok beda kelawan dobo kelawan tuban kowe mapaning prabedane ana ngendi ya Mas
bentenipun wonten salah tunggalipun wakilipun negari Majapahit ingkang ngenengaken seni kabudayan warisanipun leluhur rumaos kabikak mana abdi taun pun batik program mula saka kuwi ndak ambali meneh gon kuwe dawa tundaning bayi kang lagi disisihke kelawan wong tuane pamikiranku sadurunge ana paseban aku padha pae ning bareng kinadhep saka gumeblaring swasana kang kaya ngene jebul aku nglawan sira-sira kabeh kuwi isih ana ajine aduh sinom ratu namung pamuji abdi dalem pun dipati rombola mugi-mugi kemawon saged to langgeng piatur ikan kados ngaten menika ngrukumaken sedaya para seni budaya tradisi ikan wonten dalam kraton Majapahit Ronggala we dalem piantun sing kok sebutke kuwi apa isih wewengkon kraton Majapahit ji mapanipun iku wonten sisih wetan kidul wetan piambak jurang mapane ana ing sisih kidul ji sapa bapak dalem pujul wakilipun rakyat saking kecamatan Tegal Delimo sinau mugi-mugi namung sedaya para kawula-kawula ingkang mirsani pagelaran dalu menika saged to milih ingajeng tahun ini kan sampun kelampahan saged majeng malih Gusti Prabu kan kok sebutke kuwi panjenenganing bapak unjur ji kan saiki wis lenggah sampun ning besok bakal lenggah meneh namun pamuji kula menika saged langgeng panjang ing umur Sunan Prabu aja mung pamujimu sing dikarepke Patih Ronggolawe yen bisa sakukuban ing papan kene uga duweni rasa kelawan rumangsa ya rasane wis bisa ngrasake sawi sing saiki penjelengane bapak kudul wis lenggah wis kena dirasake dening para kawula apa meneh besok yen wayah ana kalodangan bisa lenggah meneh kok yo ji ngaten ji namung sedaya kula wau kawula ingkang ngrasakaken sedaya Yayi Mas Patih Paudor sebetul menawaning ana pamularulan kanggo dina mangsa kang isih durung kelakon tinggi ben dimen bisa digateke sepisan kelawan kawula kaping pindhone kelawan pangembaning kedhaton nyambung aturipun Adi Ronggolawe sinten Sunda sarta tenyepan lah kawula kawula dalem imut sopan wonten ingkang pinunjul ingkang wonten ingkang undi pinunjul tegesipun dengeraken
aturing para wasis asor luhuring bangsa menika saged takon kanthi cendhek juring budaya ingkang wonten. Bener. Mila mugi-mugi kados ing pagelaran kalenggahan menika sinten cekating budaya menika wonten wirangga wirama wirasa. Wiraganipun joget irama niku tembang. Wirasanipun nalar budaya ingkang luhur sinten. Ingkang tuwuh wonten Brubuka wonten bumi ojek wetan menika. Kados dene was punjul ingkang angleluri tilarane para leluhur bebaring budaya bangsa menika. Yayi Mas Patih Paudara Ronggolawe Sindur. Ora kok jeneng aku kudu ngalenggono kuwi ora. Ning rehting dasar saka kasunyatan Kang Dumadi. Biasane sing gak lakoni iki mung sadermo tepen bunga. Besok bakal ngene. Sok mban digawe ngene. Api kudune kaya ngene. Ning nyatane ora ana. Nek aku yakin saiki kang diucapke dening panjenengane Bapak Kundul kuwi nyatane ya dina iki. Kaluhuran, kaluhuran. Sedaya para kawula nderek ngrasakaken. Mila mugi-mugi budaya bangsa menika saged langkung widodo. Sakniki nuwun sewu. Kanjeng Sinun Ratu Sindura. Panjenengan menangka sesembahaning para kawula taksih ingkang dumadi wonten ing Kraton Majapahit. Ngrawuhaken sedaya para punggaling praja wonten ing Majapahit. Kula nggih raos bingah ingkang dados penggalih kawula. Wonten punapa Majapahit dinten menika sedaya para punggaling praja saged makumpul wonten ing Bali Pangayoman minangka anengkuyung panjenengan dumados ratu ing Majapahit kanjeng Sunan Patih Haryo Sindura. Rawuhira ingsun mung bisa nelake anggen panuwun. Dene Majapahit isih disengkuyung antep-antepeng kraton kaya dening Patih Haryo Sindura. Kanjeng Sutratu, Kanjeng Ratu. Pramila ing dinten menika wonten ing kraton Majapahit menika dinten pasrahaken agung. Maka pangapunten sedaya para punggaling praja wonten ing Majapahit. Kaya panjenengan menika nuwun pasugatan. Napa nuwun hiburan dhateng kadang utawa ingkang samya. Sinten anyung kula wonten ing Majapahit. Apa ora jeneng Sarudinuru? Boten napa-napa. Kowe kenapa? Dinten Majapahit ing dinten apa dinten barekian kan Kanjeng Ratu? Mengko yen kanthi dituduhke kira-kira bisa nampa apa ora jalaran ngene? Sindura Ronggolawe ana tembung kang tak unekke mau sesuk kudu ngene kan besok kudu ngene kuwi mergo sing wis ndak lakoni kono aku tau kono dikumpulke dere budaya iki ra entuk goyang mengarep mburi dere ra entuk ceroboh kuwi wis digawe paugeran ning nyatane kersaiki ora ana sing nindak kok ya lajengan tembung gombal mula wiwit dina iki kanthi pagelaran kang dianakke dening panjenenganing Bapak Kundul. Ayo nduduhke kelawan para kawula kang kudune ngerti kelawan isining budaya kang sakbenere. Duh, timbalan Romo. Nah, lungguh, ini kok malah nesu. Duh,
Dados pundi to Rama? Ajine diri kuwi saka ati. Iji. Ajine raga saka pusaka. Iji. Kula nini gendhuk tubuhe. Dados pundi Rama? Sira minangka kanca segalaning para putri ing kraton Majapahit. Wah ana panggrawa entah kang banget dak tuwuh banget tumataning para putri dimen putri kuwi ora diwastani mung sakedheping netrane Rama menawi itu Kanjeng Rama menika buka dateng kahanan budaya buka dateng kaprikelanipun para putri utawinipun ingkang kawitan Rama buka kalian adat katimuran janipun wonten ing batas kula menika kirati bingung Rama bingunge mapan ana ngendi angin kula kula wentah menika mboten tidur kin kula paling luru ingkang sae tindak tandukipun ampun ngantos ninggalaken adat katimuran menika kaping kalihipun ngamani dhateng budaya kula menika ginengenaken dhateng para putri supados suku budaya menika ingkang sae ingkang tegesipun tuntunan dadi tuntunan kula kuwi wah ana kanggo guntine kabeh para putri. Nanging kula bingung Rama. Bingunge kados iki panjenengan ngendikaken kula wau. Kula goyang pinggul ngiwonengen lha tasik kata sing maju mundur. Menika ngendikanipun manut ombyaking swasana. Lha kados kula menika kedah kados pundi? Tetep nuturi napa nggih katut ombyake swasana. Ombyake swasana kuwi kena ning ombyak-ombyak sing apik. Ki, aja nganti ombyak sing kira-kirane kuwi tontonan ora bisa kena kanggo tuntunan. Ning kok sing laris kok nggih sing ngoten iku ora. Mergo buncimu klawu ya. Bunci iki pun kliru. Kuncimu kuwi lak wiraga, wirasa, wirama. Ha nggih. Yen saiki putri iki buncine ora ngono kuwi. Lha kula anteng sing goyang anteng malah tambah blas Rama. Saiki iki pokoke iso sugeng dalu spesialis kagem pendhetan kanthi beres. Kowe aja dalan ya kowe ngomong nang genah. Rama, nggih. Menawi nggih, menawi wonten papan mriki utaminipun wonten kula kula tetep suguh budaya ingkang sae menawi kadang-kadang kula menika kula paling langguruk menika nggatekaken nggih sumangga mboten nggatekaken nggih sumangga dimen kawastara tata sulistyaning para putri kang kinantek nggih mugi-mugi putri Majapahit ingkang kalenggahan mereka sami lenggah wonten papan mriki nggih dalu niki mugi-mugi mawon soba sita tata krama ing kalenggahan menika dipun ginakaken Rama. Iya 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 sing penting aja sugeng dalu ya. Oh mboten Kyai Mas Patih Paudara Rekyono Patih Ronggolawe Sindura dawuh dalem sindura Patih Arya Sindura Pak Timbalan dawuh Kanjeng Sunan Prabu kudune palungguhmu sisih tengen kae ana sing nunggu lho sinten ingkang anggae kan Yai Mas Patih Paudara Ronggolawe inggih dawuh dalem sipu yen dak rasa sahono wing kalungguhan kaya kurang dangka apa kang ora sowan Yai Mas Patih pelanggan yang kumpang mboten sanes
namun sopo menipun negari Mojopahit ingkang lenggah wonten Indra Piksun Minak Subroto Paluhuran apa pantan Minak Subroto kowe ora ngerti yen dina iki ana bendhe tengara kumpuling sadhuwing para sentara ya Bupatin iki simbol Rehning Minak Subroto ditakungan wewengkon ing Grati mbok pilih mbok pilih tesi wonten Pak ingin berkarampung ngerti lho jadi longgari medal mati aneng gue rahupin di Pati Grati mbok pilih langkung berayu lamung koro nayo kotam tomo inteng lenggah jadi pas sepenaku nyadong sabdo yang dahil jadi jane ngono kaya kurang lega jroning batinku yen ingsun ora ngaweruhi dan keping para nayaka kang kudune ngabiyantara lebat nyundung samudra bangsa wis mati menawi wonten kawigatosan salebet pun kraton Mojopahit uga kawiwitan menawi wonten rawuhipun Bupati Grati Bandaran Subali Minak Subroto kapengkeraken boten terima tanggel jawab pun Bupati Tuban Rogola Sinuwun nyuwun duka ingkang kathah. Mugia masa dalem mundhut harus jaksa Mojopahit betahaken. Santosaning Mojopahit awit saking karukunanipun para nayaka tamtama saha para prajurit saha guru-guru negari. Dugi-dugi Mojopahit boten wonten pinto rebos. Namung sithik abdi dalem pun sing nyuwun duka ingkang kathah sedulipun wonten 300 ingkang singgih cilik menawi kita mboten mawates tumrapun para nayaka tamtama ingkang sepuh monggo kadharaken ing mangkih kula badhe atur mitra dhateng abdi dalem adipati Inggra Puspon neng iki wolengko lho ya iki sawising ingsun wedhar kawigaten iki mengko aja nganti tuwuh dreda prabedaning pamikiran ing antarane siji lawan sijine yayi Bapak iki sedhetel wisne tetes kaking manah Pak Ngerti di Rogolawe di Sindiro dawuh wonten sedaya ayo podo direksa macam coba tuh baru pintu lah itu ojo no kebolehan debat tentu mampu keluar kau yang mencoba istilah kedau jadi Mas Patih mau dorong dawe dalam si Rogolawe Sindiro jedetan ungaran pangeran Rogoda coba tuh sawangan aku saben-saben ana paseban ingsun ngertake kaling siran ke Prabu neng antepeng para saka guru orang ngayok yani bareng gak rasake yai bakaku yen ingsun kudu nuruti kelawan kekarepanira padha wae tundaning sira-sira kabeh bakal nyiksa kelawan ragaku sing sepeda melihat di dalam nyuwun duka di Rogolawe Sindiro di Kulodo pamrayut ke dalam itu disini
Manusia Prabu badhe ngersakaken ngenemaken bojo dumuk salah setunggalipun sinten ingkang gantosi palengganipun sinten abdi dalem pun dipati rokok itu sentiko dawuh Cindura ana kang arep diatur nggih Nun Sewu Kanjeng Sinuwun Citoyo para penggaling raja Majapahit menika sampun makempal wonten ing Balai Pangayom Lah menika wonten kelas dening Kangmas Banjaran Subali Lajeng dosanipun punapa yang tahun menika biasanipun atuh rubet sampe ngamempal wonten ing kraton Majapahit dinten menika tansah boten wonten suwan wonten ing kraton Majapahit dhewe wonten apa ora dadi apa sauker saka jangkeping para setana kang padha sowan ngluwihi separo kang padha siwiwaka sasana sinuwun yayi mas pak sedap nyuwun pangaksa dinten kula sampun tandha menapa ingkang dipun sedal ingkang sinuwun mila menawi kagem katitipan sedaya ingkang sampun nyuwun sepuh yayi mas pak ingkang amur dewasa sedaya mujo panjenengan sedal sinuwun abdi dalem mangluwaken jaga nilingaken kang ngendikane mencapi kumpul dalem iki dadok dadok dawuh kuso dalem jane ngono aku ora ngarepke swasana kang kaya ngene iki ning arep dikaya apa meneh Kodrate Gusti wis dinareske ragaku kudu nyangga kang kaya ngene Yayi Mas Pak iki ora kok ateges aku iki Malendro kang ora bisa ngukumi lawan darmaning satriya ning umpama ning aku ngrasake kelawan kahananku sing kaya ngene banjur arep dadi apa Majapahit sak terus ya Mas Pak sinuwun hadap berbanding karo sedih Ini kursi pun berhasil. Hati-hati.